Halo, assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Wis kerjaan ya? Ning gawean Mas, mau sambil gawean di kampung. Mama wis kampung. Wis iki apa mak bubur. Mama, Halo. aku sing ketok-ketok. Mama, Kita ketan gue rene to. ketok-ketok. Iya ora apa-apa. Mama, Heeh. ketok-ketok pas mantel mama. Iya sayang. Aduh, Iya ora rasa turu ya. Gue beli kerja mampir rene to. Dilo. Come kamu keseret Mas. Oh, acara apa? Yo, sing iki kan wong kampung. Oh, heeh. Ngopi Iya, apa? kandangke. Heeh. Aku datang nenek. Heeh. Kayak kudunya uang-uang nggak pesen. Heeh. Dan ini kan orang kan mampir memang. Oh iya. Iya, sesuk nek kok. Doai aku ya wis kangen. Cuma kan iki mungkin ayah ya bar kerja, aku ya bar kondisi, jadi ngerasa awake rada lelah. Saiki kan aku wis fit, ora capek, to. Wis bersih-bersih. Oh, Heeh. Iya. kalian Heeh. tak Iya. Halo. Heeh. Masalah tuh greh. Golek sinyal nang ngono pedhot-pedhot ning njero pedhot-pedhot. Heeh. sehat-sehat tuh mama. Amin. Sering bersyukur ya mas. Iya sayang. Heeh. Sering ninggalin kita. Heeh ya. Engko ana acara apa ya? Orang acara. Cuma harus No. oma. Sese omah. Iya. Dari ini berpengajian kan orang. Heeh. Yo, alon-alon kan. Iya, aja kesel-kesel. Soleh. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heeh. Heeh. Iya. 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 Iya.